sakit nggih sepisan iki. Ya tenan aku ning ndi Gemang kok nglairke ibumu ke apa ning rumah sakit. Ora aku wedi tenan aku Gemang nek jane rumah sakit. Terus ning delok dukunku nek wong duka terus sikilku di dhuwur kene iki kon istirahat. Mari kok ora kena-kena. Makku teko aku dipijeti di makku kan yo ora ono nek wong kita lho ndak kono kok digongi ya. Ya wong dingelmu wong nyatane wis meneng wae Mas, kena istirahat. Nek sing duda makene iki kok yo ramah yo. Ketok yo mbuh njapani mbuh ning anggere to sisa padang. Rasa milih mah aku isen kok tuamu, moro tuamu njabut. Ala tekane moro tuane makne jam 2. Sing Mbah karo lanang kuwi. Lah kono Armati Gemang apa kene sing urip iki Gemang duki bodho radu ngapa rabi. Ujung to, mak itar ujung kae. Ampun nek kae. Padha turun anake ya ampuh-ampuh. Tapi yo Ujung ang pedang dimpan ora ngerti yo kaya apa ya. Gludung. sing nurune buang pambutane. Lah mak edang ya ampuh jane iki. Lah yo kuwi sing tak kandhane nek iso muring. Aku ki tenang. Men aku nek trimo meneng mak iki sing ngerti sing duwe aku duwe ki ngandani aku. Nek wong yo cenderung wong kapok yang dosa. Pokoke ngerti sing dosa ndi wis. Sak nang ngandani ku. Iya ngayal mak edang itu mau. Ngayal. Nek dosa ki pokoke ngerti nek dosa ndi. Tempe dimbake kene Pak Kaji ku pinter lempok wae aja ngono iki yo. Awak dhewe sing iki. Termayem sehat. Ora ndongake kancane sak karepe wong apa-apa ki aku sok ngrungokke pengajian ki. Awake dhewe iki pokoknya sing gawe ngene iki Gusti Allah awake dhewe perkara napa apa anane ora sah nyebut rezeki sing ngatur sing kuwasa apa-apa. Lah Pak Lunga baten iki ya. Alunga kren. Paket. Oh, anak wedok